Sumangga kita dherekaken adicara sambutan-sambutan lan adicara inti amung singkat, pasrah panampi katutup waosan berkah doa. Pramila dherekaken adicara sambutan ingkang angka setunggal nun inggih atur sabda pasrah pengantin kakung ingkang siang punika badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Rustaun minangka wakilipun Bapak Purwihadi lan sedaya keluarga manten kakung. Dumateng panjenenganipun Bapak Rustaun kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah. Wa qala aidan man istaslama liqada'i wa sabara ala bala'i wa syakara ala na'ma'i udkhiluhul jannah. Hadratil kiram, para alim ulama sepuh pini sepuh, bil khusus ingkang pamangku desa panjenenganipun Pak Kaji, Pak Inggi, derek kula ingkang sakmenika wekdal sampun lenggah dhateng menika acara. Mboten kesupen Bapak Subakir saha Ibu ingkang sakmenika wekdal pinaringan kebahagiaan arupi nglaksanakaken ibadah walimatun nikah utawi akdun nikah putrinipun. Mboten kesupen ugi penderek pengiring putra putri Bapak Ibu sedayanipun saking telatah Boro Kembang Desa Waleran ingkang sakmenika nembe bahagia. Tak arani nembe iki kadek mangki klenga-klengo klenga-klengo ombenane kok ora metu-metu, mesti ngono. Tak lasi, Pak jenengan niku kok. Mboten kesupen ugi derek kula ingkang nyengkuyung acara sakmenika sarana prasarana audio sound system Fazawan Bung Tony laris manis. Kok kenal? Nah sering nyekel mike kowe enake ngene. Ingkang berbahagia derek kula adik kula Nur Rahmat kalian Mbak Zumaratul Mariah yang saat ini sudah melaksanakan akdun nikah. Syukur alhamdulillahirabbil alamin enjang sakmenika kula lan panjenengan sedaya nderek-nderekaken makempal saperlu sepindah ndongaaken derek Nur Rahmat kalian Mbak Zumaratul Mariah mugia ndadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya sholawat dan salam mari kita haturkan dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad, yang sudah memberikan jalan terang benderang, jalan tuntunan yakni ad-dinul Islam. Mudah-mudahan kita semua diberikan syafaatnya ila yaumil qiyamah amin ya rabbal alamin.
Sepindah datang mriki Pak Subakir, kula ucapaken ahlan wa sahlan bi hudurikum. Kula dateng mriki sepindah niat silaturahim, dateng bolo-bolo rencang saking telatah dusun Boro Kembang. Dados Bapak Subakir saha Ibu kedah mangertosi bilih rencange utawi tiyang Boro Kembang sak menika nggih ngeten niki Pak Subakir. Kuwatah Pak, pokoke nek sampun ketekanan wong Boro Pak. Niku masyaallah. Rame ana apa wae rame. Sindiran ya rame, dangdutan ya rame, pengajian ya rame nih rakaruan kuwi wong Boro. Mungkin jenengan mboten usah kaget Pak nek wonten piringe sing pecah. Pengiring niku kan artine ya mempeng ngentekno isine piring badokan badok. Pokoke wong Boro niku nggih ngeten iki ya. Sami. Lho wong kene nemen. Masuk lho kok padha wae. Ingkang selajengipun wong pancene saking Boro ndugi mriki niki segara lor tumut segara kidul. Dadose nggih acarane nggih waduh niki sangat luar biasa Pak. Matur suwun sanget nggih. Niki namine idkhalus surur, nglebokno kesenengan wonten ing acara. Jadi niate niku pancen ya seneng-seneng. Tapi liga diweki ngombe. Ngogroh wong Boro. Dalane munggah minggok ngepang munggah medun. Lah niki sepindah keluarga besan Bapak Purwiji saha Ibu. Niki ngucapaken matur suwun sanget dumateng Bapak Subakir saha Ibu. Kenging punapa? Nggih ngeten niki, rencange kathah ngewohi kursi 1000 wae ora cukup, Dek. Iki sing nguplek gak katok pendarate. Nggih napa mboten? Nah, makanya sepindah matur suwun sanget. Nggih, raose ati niki mboten sedinten niki tok Pak Subakir. Nek saged nggih mugi-mugi saged dongane sakinah mawaddah warahmah. Ngantos benjing nggih kados ngeten niki senenge. Sing penting mempelai berdua saged menjalankan atau membina rumah tangga yang bener-bener sakinah mawaddah warahmah. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dateng acara sak menika Bapak Purwiji titip amanah dateng kula Pak Bu. Dipun ngengken masrahaken mongko kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim. Bismillah la haula wala quwata illa billah. Adik kula Nur Rahmat kula pasrahaken dateng Mbak Zumaratul Maria. Dipun tampi Pak nggih. Alhamdulillah jazakumullahu ahsanal jaza. Ingkang selajengipun kula minangkaning wakil keluarga badhe titip pesen khususnya dumateng mempelai berdua. Muga-muga dirungokno. Nah, saat ini Mas Nur Rahmat sampean sudah meninggalkan aura-aura kepemudaan. Jadi sampean wis ora cah enom meneh walaupun kondisi dan usia masih muda. Mas Nur Rahmat ada satu pesan, ada satu tuntunan dari Mbah Kanjeng Nabi Muhammad. Gamane wong nikah niku napa? Gamane wong nikah manis taslama liqadai wa sabara ala balai wa sakara ala na'mai udkhiluhul jannah. Mas Nur Rahmat
nganten anyar asline ya nganten kawak barang. Wong urip niku patokane siji loro telu manis tasla malikodoi sapa wonge sing nrimo ing pandunku wasabaro ala balai sabar nampa balak cobaku wasakara ala nakmai syukur ning gone nikmatku udkhiluhul jannah tak lebokno swarga. Nah, dalam definisi pernikahan yang dimaksud surga di sini kebahagiaan. Dalam membina rumah tangga itu pasti ada yang namanya susah. Berarti wae ngombe lali. Wong omah-omah kuwi mesti ana susah, seneng. Lho keterak pisan. Cuwocok. Guys. Dalam rumah tangga ini ada yang namanya susah seneng, ngalor ngidul, kadang ya bahagia, kadang ya memprihatinkan Mas Nur. Jadi gambaran nikah niki tidak harus dan tidak wajib dilihat saat ini saja. Background-e kaya ngene iki aja ngene terus Mas Nur. Ini saya ibaratkan naik perahu Mas, wong nikah iki. Kowe kok omong aku wis nikah. Wong numpak perahu kuwi nek lagek tok pinggir Pak Bu, ya suweneng wong loronan, cowak cawuk banyu. Kadang ya mutik kembang barang, diwehno sing wedok, cemplungan ning gone kupinge disumpelo kene lho, ambek disoyang sayang, kuwecup. Sampai ngono nek ngecup. Iki Kak Nur, eling-eling Kak Nur. Tapi nek wis menengah saiki ada samudra gelombang yang akan menerjang. Wus mobat mabit iki nganten. Jadi nganten awal sampai nganten lawas itu tetep ono mobat mabit. Dadi ora mau seneng tok, ora kaya bahasa cinta. Bahasa cinta iki sing diomong rata-rata ku umume tentang kesenangan. Sampai nek ngudang bojone hari demi hari yang kita lalui selalu ku ingat dan selalu terbayang selama-lamanya. Iki nek nganten anyar, dajal takoki sing guri-guri. Halah, minyakan ngene nek wis tuwek-tuwek ya. Pak kowe iki apa? Ambune mentut tok. Mesti ngono, ora ngarah ora. Wong aku wis ngono kok. Kuwi pengalaman pribadi kok pengurung disebut tiang pambuan. Nah, engko nek wis tok paling tengah segorone, Masya Allah, diantem ombak kok kiwa, ombak kok tengen, utama ombak kok dhuwur. Haus beyok tok ndas. Iki nganten. Makane siap-siap poro-poro nganten baik sing anyar maupun sing lawas kuwi menghadapi samudra kehidupan rumah tangga. Wong omah-omah yen kepengin barokah mawaddah warahmah, yen kakunge kesah putrine teng omah. Iki Kak Nur. Nah, bejone manten loro ki tak delok, tak jarak suwe Pak. Biasane kula mboten ngate suwe Pak MC matur ngapunten e. Soale boro Pak. Kok ayo piye kok nek mau sak crit ngono aku ya sungkan. Nur rahmat, nur iku cahaya, rahmat kuwi kasih sayang artine. Beruntung Mbak sampean oleh Kak Nur Rahmat. Jadi akan menyinari kehidupanmu, memberikan kasih sayang. Kuwi jenenge artine ya mbuh nek pelaksanaane muga-muga ngono Mas Nur sampean iso ngayomi. Nek ana masalah musyawarah kaya Bapak MC wau. Diomongno karo pake mboke bojone. Semanten ugi Mbak Zumaratul Maria. Zumaroh niku rombongan Maria lah iki sing seneng Mas Nur diwales seneng Maria nyoh neh ya nyoh pokoke towa-towa wong jenenge Maria nek nyeluk kan ayah saiki ya Maria ayo udan-udan ya nanti anu ya dislebel ya ngono nggih Zumaratul Maria lho
Seweneng Mas sampean, Masya Allah. Sampai Pak MC ini vulgar kok. Mas Nur Bejo duwe bojo Nmax, Masya Allah. Oh Pak MC iki, MC kondang tenan iki. Wah. Ya terus membina rumah tangga kuwi Mas Nur ora ana sing penak. Manis taslama li qodoi wa sabara ala balai wa sakara ala namai udkhilul jannah. Sok sampean akan mengarungi kehidupan rumah tangga iki ora mung penak tok, suatu saat saulan, rong ulan, telung tahun isek penak, isek goncekan, isek nemplek terus pokoknya apa-apa wong loro 5 tahun munggah pasti ada sesuatu yang mengejutkan, entah itu suasana yang tidak mengenakkan, ujian rumah tangga pasti ada. Dan caranya piye menyikapi? Sapa wonge sing syukur ning gone nikmatku mang, nampa balak cobaku, syukur ning gone nikmatku, tak lebokno swarga. Rupane kebahagiaan. Dan kebahagiaan ini tidak harus kita terima di dunia saja, melainkan ila yaumil kiamah. Harapane bojone iki iso ngancani sok sampai ning akhirat. Ngono maksudnya. Niki doktora iki bagi iki kok lengar-lengar iki wong boro. Masya Allah. Pas guri wong boro, muga-muga kok pengiring bola-bola iki aman sampai ke omah. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Pisan kas boro iki berkah acarane. Kabeh melok mangap-mangap bariso. Apa sak crit kok. 1, 2, 3 sallallahu rabbuna duh ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidul Mursalin. Ayo sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidul Mursalin tek dut ngono. Allah niki aku ora roh ana roh musik tak garap bos sampean. Waduh tak lencingkan. Matur sembah nuwun kenging napa kok kula akhiri selawat. Nek donga niku sampean donga apa wae dongane. Donga njuk slamet, Allahumma inna keselamatan bidin. Donga nolak balak, Allahumma inni jadil balak. Donga apa wae, donga njaluk bojo. Rabbana hab lana min azwajina. Anake pinter, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati. Nek rambeh kawiti selawat ora mandi. Loh, acara iki kudu oleh saiki-iki. Donga apa wae siji akhiri sholawat. Dibarbari kudu barbaran sholawat. Semanten ugi manten Mas. Sampeyan nek pengen duwe turunan sing sesuai. Mulai saiki tirakata. Lus-lus wetenge bojom. Aja cendure weteng terus mbek lus-lus. Sallallahu rabbuna. Seriki sembek untar-untir pentile terus. Masuk wah. Wetenge dilus-lus selawat. Engko sampean duweni insyaallah anak ingkang salih. Cocok. Eling neh. Nek ape mangkat aja jelap castus. Donga sik. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Berdihindari teko setan sing nginceng pas denge IAIO. Mas Nur, ora iso kok, Pak. Piye aku? Engko WA aku. Lah nek ra iso piye nemen-nemene aku isin. Ya pun penting bismillah aja mbak tinggal, Mbak ya. Delok serling Mbah Google, seret doa mau anu ngono metu. Oh, winter Mbah Google iki. Seret dadak kleru donga. Numpak perahu. Niku ingkang saged kawula aturaken sepindah malih Bapak Purwiji saha Ibu ngucapaken matur suwun sanget sampun dipun sugati, sampun dipun paringi napa kemawon pelenggahan ingkang sak menika ingkang nyekecaken. Mugi-mugi Gusti Allah bales Bapak Subakir saha Ibu kanthi rezeki ingkang halalan thayyiban mubarakan. Amin Allahumma amin. Niku mbok bilih wonten kasaripun nanggen kawula matur. Kula nggih lumrahing manungsa biasa. Hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami Ustaz, alhamdulillah.
mekaten sampun kita dherekaken atur sabda pasrah pengantin kakung ingkang kala wau sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapak Ustadz Rustaun minangka wakilipun kadang pisan sampun paripurna. Bu, amit sewu nggih, niki dereng donga nggih, sekedap lenggah malih bar dikeki mangan penak menampe mulih. Lenggah langkung kempiyen ngapunten dereng doa niki. Derekaken adicara salajengipun nun inggih atur panampi pasrah ingkang badhe dipun aturaken panjenenganipun Bapak Ali Amin minangka wakilipun pamengku gati. Jumanten panjenenganipun kasumanggaaken sumangga.